Singo budaya ora singo ora lega iki. Karo ngenteni penyanyine tambah. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Enggak mas? Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Bila kamu
Matur nuwun sawetawis nggih. Bapak Ibu tumuli sigrarsa kawiwitan adicara Boyong Basuki kalenggan menika. Semoga persiapan kunjuk temanten sekalian, Mas Vigo kalian Mbak Safira kepareng dipun dherekaken medal saking sasana busana, lajeng mangke trap-trapanipun temanten sekalian kadherekaken Bapak Ibu ingkang saking Kampung Jembatan Panggilingan Cakung Jawa Timur, Jakarta Timur. Ngaten nggih, Bapak Ibu besan nderekaken mlebet lajeng kadang Domas Manggolo tumuli sak sampunipun sangandhaping Taropagung kepareng mangke kawisuda panggiaran bubaan keluarga saking pun Bapak Tukimun Ibu Ernawati. Mila mangke keparenga temanten binoyong sesarengan ngaten. Semoga kunjuk tim penatarias saking Yudiana Tatarias keparang meratitesaken temanten sekalian kadherekaken wonten sasana Dewi, lajeng keluarga besar saking Jakarta Timur saking Cakung mangke keparenga nderekaken datang bingking mengikuti dari belakang temanten nggih, berjalan mengikuti di belakang temanten sekalian. Bapak Ibu tamtu donga pangestu kasuwun kalenggan menika sawetawis monggo kunjuk temanten sekalian Mas Viko kalian Mbak Safira kadherekaken siap wonten sasana ngajeng. Saderengipun ugi perlu kepareng kawula matur ingkang kapiji kinarya pangrengga busana kalenggan menika saking penatarias Yudiana, lajeng karana kalenggan menika besanipun tebih saking Jakarta Timur, kawicaksanan saking Bapak Tukimun Ibu Ernawati. Acara pada siang ini disiarkan lewat live streaming Pram Multimedia. Jadi acara ini bisa ditonton di seluruh penjuru dunia, sekaligus juga keluarga Jakarta dan rekan-rekan lewat Pram Multimedia bisa melihat langsung jalannya prosesi boyong temanten di Desa Sugihwaras, Kecamatan Saradan, Madiun, Jawa Timur. Terima kasih konco-konco dari Singo Budoyo, dari Singa Budaya ya. ARP Tulung nih sahabat Son Gawan Kotak. Oke, terima kasih. Mbak Billy sampun medal mangke kula dipun kode saking ngajeng nggih. Temanten sekalian monggo. Kadherekaken monggo Mas Vigo Artana kalian Mbak Safira Atirah. Monggo. Persiapan kangge Bapak Asmawi Ibu Maisaroh, Bapak Ibu ingkang saking Jakarta Timur. Sudah siap? Sampun Pak. Kasuwun para tamu jumeneng sawetawis paring pakurmatan dhateng lumebetipun temanten sekalian, kalebet kadang besan ingkang keparenghangan dhateng ponang temanten sekalian. Cantaka muna jroning warih mangrengga adicara kalenggan menika kasumanggaaken. Monggo kadang Domas Manggolo kepareng ngasta kembar mayangipun. Manengku puja ngaturaken raos syukur dhateng ngersa Gusti Kang Maha Kawasa inggih Sang Hyang Maha Wenang. Pamboyonging Sekar Cempaka Mulya ponang temanten sekalian, Vigo Artana sarimbitan ingkang garwa kusumaning ayu Safira
Atirah putra putri pun Bapak Asmawi Ibu Maisaroh Kampung Jembatan Panggilingan Cakung Jakarta Timur. Reruntungan rerentengan pindaning roping Jolonidi kinarya rerenggan tindak ira temanten sekalian kadang Demas Manggolo sinambi hangasta wujuding kembar mayang katata salajur kering mila prapting madyaning sasana puri panganti ajeng keparenga tindak sepisan temanten sekalian lajeng kadang Demas Manggolo tumuli rawuhipun besan Sutresna saha keluarga pengiring temanten saking Cakung Jakarta Timur. Para tamu sawetawis kepareng jumeneng kanthi rilaning penggalih sami handulu dateng kaendahaning sumasana wonten dalem bapa Antukimun Ibu Ernawati. Purna nggenya ngentas pitulus dateng ingkang putra kakung Bagus Vigo Artana. Karana wonten dalem Betawi dereng kawontenaken kawisuda miturut satataning adat Jawi. Mila keparenga kalenggan siang menika katata kanthi permadi murih endahing swasana. Ingkang putra temanten sekalian binaya manjing madyaning sasana. Tindak kekanten asta sasat renggang gula kumepir kula datan kena gininggang saring pinarasastra. Mila pindaning Sang Narapati Agung sarimbitan kalian garwa Prameswari. Tindakira wong bagus kalawan wong ayu saking katebian katon hanggung Merabawa tandha yekti sinengupan wahyuning judu. Jumangkah kebak kapitadosan bombong jroning kalih tumuli kasiget ungling gongso sawetawis. Jinurung ngaturaken srokalan titiwan cikalenggan menika kawisuda dawuh Mas Vigo Artana kusumaning ayu Safira atirah kalenggan menika. Jinurung ngaturaken srokalan kasumanggaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat alaika, asraqal badrun alaina, fatafat minhul buduru, mislahus di mara'aina, khatuya wajah sunuri Allah Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta samsun anta badru, anta nurul fawqa nuri, anta iksiru awali, anta misbahu suduri.
Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khalfi dhaini ya mu'ayya ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya sholli ala Sayyidina Muhammad. Hande Rewis nyaprapteng manjing sasana di Jumangkah kebak kapitadosan purna kawisuda temanten sekalian. Binayong sindur Narta dening Rama dalasan ibu kakanthi manjing sasana dalem agung netepi syarat sarana upacara panggih saha adat widi-widana ingkang taksih kawengku wonten laladan sugih warasaradan madya reruntungan rerentengan temanten sekalian najan kalenggahaken nadyanto namung sekedhap mangke purna kalenggahaken dalem agung wong bagus Bigo Artama sekalian ingkang garwa kusumaning ayu Safirah Atirah kakanthi manjing sasana palenggahan Prabu Suyasa inggih palenggahan Palongkorna. Binun
matur gunging panuwun. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Jinurung pangestu sedaya para pilenggah kakung Semawana putri. Pambabaring boyong Basuki saha panggih temanten. Wonten dalem bilanipun Bapak Tukimun Ibu Ernawati. Kalis ing rubeda sinengkuyung dening para kadang sutresna tamu undangan. Mila kawis tinggal sak sampunipun temanten sekalian Mas Vigo Artana sekalian ingkang garwa kusumaning Ayu Safirah Atirah binayong wonten sasana palenggahan Palongkorna keparenga kapundhut gambaripun foto sesarengan. Mila kunjuk kanca-kanca saking tim fotografer saking omah ngarep ngaturaken sugeng makarya kalenggan menika. Ugi kalenggan menika sampun kepareng rawuh kadang besan sutresna Bapak Asmawi Ibu Maesaroh mengucapkan selamat siang, selamat datang keluarga besar dari Kampung Jembatan Panggilingan Cakung Jakarta Timur. Keluarga Betawi mengucapkan selamat siang, selamat datang. Ahlan wa sahlan bikudurikum kawilujingan tansah kasalira kajiwa datang kita sedaya. Bapak Ibu sebelumnya mohon maaf apabila di dalam pelaksanaan acara boyong temanten pada siang ini nanti ada perbedaan adat antara Betawi dan Jawa Timur khususnya di wilayah Madiun. Ini merupakan khasanah budaya Nusantara di dalam prosesi temanten. Mila kalenggahan menika keparenga kawula hambuka langkung rumiyin adicara wonten kalenggahan menika katuran pinarak lenggah kunjuk sagung para tamu kakung Semana Putri ingkang sampun keparang satata lenggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinembuh aroming pambudi mugi rahayu ingkang samiya pinanggih. Rahayu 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 niri ing sambikala. Dumateng para sesepuh pini sepuh ingkang ganggung mastuti dateng pepoyaning kautaman ingkang pantes sinudarsana. Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun kepareng satata lenggah ingkang tansah kawula hormati. Sumrambaipun sedaya para kadang muda tumaruna ingkang tansah kawula tresnani. Bismillahirrahmanirrahim. Amit pasang liman tabik mugi linepatno ing siku dendaning jawata jenaketno ing bejo. Keparenga kalenggan menika kepareng kawula sowan pangawak bojo babasan nigas wacana munggel sabda. Kalanipun Bapak Ibu taksih sami sekeca wawan pangandikan kalian kulawarga tangga tepalih ingkang sami-sami nampi undangan saking Bapak Tukimun Ibu Ernawati wonten kalenggan siang menika. Tamtu damel bombong raos sing penggalih saking keluarga Bapak Tukimun Ibu Ernawati. Jejering tiang sepuh ingkang sampun kepareng jembadani nyemadani rikala semanten ndhawuhaken ingkang putra jer menika kinarya tanggal jawabipun tiang sepuh sekalian. Kalajengaken pahargyan boyong temanten kalenggan siang menika ngaturi dhateng sedaya para rawuh tamu undangan tangga tepalih. Langgong-langgong nampi rawuhipun para penderek temanten kakung ingkang saking Kampung Jembatan Panggilingan Cakung Jakarta Timur. Untuk itu mengucapkan selamat datang sugeng rawuh keluarga besar dari Cakung Jakarta Timur. Mohon berkenan untuk kita lanjutkan acara boyong temanten pada siang hari ini. Bapak Ibu, sasampunipun kepareng satata lenggah Bapak Ibu kadang besan sutresna semonggo tumuli adicara kabuka sesarengan kanthi ngaturaken waosan basmalah sesarengan. Bismillah. Kanthi nyebat saha ngagungaken asma dalem Gusti Kang Maha Kawasa, mugi lumampahipun adicara wiwit purwa madya wusana tansah kalis ing rubeda. Jangkepi nggenipun ngaturaken raos syukur ngersa dalem Gusti tumuli arsa katuraken waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Salebeting waosan ayat suci Al-Qur'an katur sesarengan semonggo kita menepaken kalbu emut dateng panembah kita bilih kita wajib ngaturaken raos syukur punapa ingkang sampun
kaparingaken dhateng kita sami. Kunjuknanipun Mbak Ira ingkang ngarsa ngaturaken waosan ayat suci Al-Qur'an kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Syafaat barokah mugi dayani temanten sekalian. Sumrambahipun Rama Ibu kadang pisan Sutresna tumanduk sagung para tamu kakung Sumana Putri. Tumuli semonggo kepareng kita mirsani wonten sasana panggung. Bapak Ibu, utamanya keluarga besar dari Betawi, perkenankan saya melanjutkan acara adat kali ini. Mawi adat Jawi, mujudaken kaendahaning budaya kalenggan menika. Mila murih pratitisipun kunjuk tim rias saking Pangrengga Busana Yudiana Salon kepareng pratitisaken pindaning temanten arsa sumungkem ring Ibu Pertiwi. Para tamu, terlihat dalam suasana panggung temanten putri menghaturkan sungkem kepada suami tercinta Mas Vigo Artana, Ari Jalu Kawamuna Alanisa. Pangawaaning priya kinarya pangarsaning wanita sebagai imam di dalam keluarga, digambarkan rasa bekti dan hormatnya Mbak Safira Atira kepada sang suami tercinta. Jejering wanita kang kudu wani ing tata, madhep mantep mituhu marang kang den suwitani. Mila prastyaning janji bungah susah, ora ana kang kuwawa misahake mung kejaba takdiring Gusti. Selesai mengaturkan sungkem, Mbak Safira Atira melepas keris di dalam adat Jawa. Winastan lolos duwung ini sebagai adab dan budaya. Di saat kita akan sowan kepada sesepuh siapa saja, segala bentuk senjata harus ditanggalkan lebih dulu. Kados dene temanten ingkang arsa sungkem kalian rama lan ibunipun, wujuding sang ponang duwung utawi keris kalolos langkung rumiyin. Mbak, monggo sungkem dateng kersa benanipun Bu Erna rumiyin. Halo. Arpapah pindha soto Matarangan, Mas Vigo sekalian ingkang garwa mrepeki palenggahanipun Bapak Tukimun Ibu Ernawati, menghaturkan sembah sungkem memohon doa restu sebagai gambaran rasa cinta dan kasih Ananda kepada orang tua sekalian. Di dalam bilangan Jawa, wong tuwa rama ingkang kinarya lantaraning tumuwuh, Kanjeng Ibu ingkang kinarya papaning yoga brata nama Candradasari. Karena bapaklah kita ada di dunia ini, dan kepada ibulah tempat kita di dalam kandungan. Dan hanya kepada bapak dan ibulah rasa cinta kasih yang tulus tanpa pamrih diberikan kepada kita semuanya. Kak Lus-Lus kang pamit danganannya. Kalaupun bisa berkata-kata Bu Erna, nger, putraku Vigo lan sira bocah manis Safira, pamujining Rama lan Ibu besok teka dina mulyamu. Ya kanugrahaning Gusti wujud pinih rasa tresna kang tumanemana jejantungmu.
dadi pawitan nggonmu bebrayan. Maka doa bapak dan ibu sekalian, semoga kau kelak menjadi keluarga yang penuh dengan cinta dan kasih, keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Purno sungkem Bapak Tukimpun Ibu Ernawati, lajeng sungkem Bapak Asmawi Ibu Maesaroh. Ibu perkenankan Ananda mohon doa restu. Walaupun tiada kata yang disampaikan di saat Ananda berdua sungkem, tetapi dalam hati tiada berhenti untuk memohon keagungan Tuhan, senantiasa melimpahkan rahmatnya untuk keluarga baru Mas Vigo dan Mbak Safira. Sasat linolosa notot bebayune dupi nampi sungkemipun ingkang putra sekalian. Purno lajeng kabaraken wonten sasana panenggahan malih dening Sulih Salira Ibu Pangrengga Busana saking Ibu Juru Sumbaga Yudiana Salon. Pinarak lenggah malih sarimbitan katoto katiti kanthi bermadi. Purno lajeng temanten putri keparenga pinarak lenggah. Silakan duduk untuk Mbak Atira. Kemudian akan dilaksanakan satu adat Jawa, kacar kucur tompo koyo guna koyo. Acara ini menggambarkan tanggung jawabnya Mas Vigo sebagai imam keluarga, wajib memberikan nafkah kepada istri tercintanya. Maka di dalam syarat Jawa ada acara kacar kucur tompo koyo guna koyo yang berisikan beras, uang receh sebagai gambaran guna koyo Mas Vigo memberikan nafkah kepada istrinya. Saling memandang Mas Vigo, Mbak Safira. Oke, boleh sambil senyum. Luar biasa sekali. Matur nuwun. Wujuding guna kaya matur nuwun sampun katampi. Monggo Pak Tukimpun Ibu Ernawati kepareng jumeneng, silakan berdiri. Ingkang putra sekalian badhe kepareng sowan malih nyuwunaken donga pangestu wujuding guna kaya ingkang sampun katampi. Tumuli kasih kesuwuk. Diterima Bu Erna, Pak Tukimpun. Diterima, kemudian duduk kembali Bu Erna, Pak Tukimpun. Menika yektosipun namung mujudaken donga Jawa. Para simbah-simbah kita rikala semanten yen to sak kawak-kawake barang isih kawak temanten sekalian. Saking Singo Budaya Abah Toto Sugeng Rawuh madinane Minggu alhamdulillah iso nenggani tengerane ping pindho kejaba nunggone esuk biasane ya gedhe ngene iki. Monggo temanten sekalian kepareng kersakaken dahar Kembul Bujanandra Wina dahar sesarengan mila wujud boga jenar katuraken kalenggan menika. Nah, monggo Mbak Nu matur nuwun wae. Asistene Trengginas kok nduk ngono Mak. Jan. Nolak telaku diawali Mbak Safira yang menyewati Mas Vigo.
usah tergesa-gesa Mas Wigung, Mbak Sabira. Bulan dinulang dipun pratitesaken kanca-kanca foto. Silahkan untuk makan sendiri-sendiri. Nah. Wong agung ngeksi Mandang suarane timun sikarane ayo kanggo Purno dalam lajeng wujud ono iya kono Panambahan Seno Pati Purno dahar lajeng unjuk. Selesai makan terus minum, turut merasakan kebahagiaan dan kemesraan teman-teman sekalian. Keluarga Betawi, inilah adat Jawa untuk menyatukan rasa cinta dan kasih teman-teman sekalian. Ayo diping, terus diminum. Nah, oke, terima kasih. Kepati Hamar nanging kaprat itu akan foto. Monggo Pak Tukimuni Boerna miwiti foto keluarga. ARP dan mantap sekali. Terima kasih Mas. Mbok wae apa malih mal? Sajane tambah. Kepati Hamar Suti binapsu tapak temanten foto kalian bapak ibu keduanya sudah. Sekarang giliran keluarga Betawi, keluarga mempelai pria. Monggo salah satu untuk mengkondisikan. Mbah Putri silahkan monggo foto sebagai kenang-kenangan kalian temanten. Monggo silahkan
perwakilan keluarga yang mengkondisikan siapa saja yang foto. Matur suwun Bunda. Nggih.